eling-eling sira manungsa jaler estri enom lan tuwa saben dina padha elinga kapan-kapan nampa timbalane kang maha suci kelem ra kelem bakal mati disalini penganggon putih yen wis budal ora bisa mulih tumpakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa jujukane omahku tanpa bantal tanpa kloso omahe ra ono lawange turu dhewe ra ono kancane ditutupi anjang-anjang diuruki disiram kembang. Ya Allah kita nyuwun gesang ingkang istiqomah Ya Allah kita nyuwun benjang pejah husnul khotimah Ya Allah kita nyuwun benjang pejah husnul khotimah